Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadinil qa'il wa ala alihi washabbihi ajmain. Sakuking para tamu, Bapak dan Ibu ingkang tadi hormatan ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun pepunden sepuh haji sepuh ingkang sampun paripurna ing pangawastada ugi lebda ing pituduh ingkang tansah kula peteni. Dumateng panjenenganipun para alim ulama, Bapak Haji Romo Yai Asatid Asatidah Ustadz Ustadzah ingkang tansah linten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi kang minangka penuntun kiblatipun panembah ingkang tansah kula peteni. Dumateng panjenenganipun pangebating projo satrone negoro ingkang minangka pepunenipun kawula dasih ingkang pantes nampi ing dalem panghormatan samarino mondo kawistara jengkaring pinanganten sarimbit kang mijil saking sasana panglereman. Lumenggang ing warih genya lumampah merak kesimpir lembyane gajah nguling tindake. Dasar sulustya ing warna karembo busana galak urat turaga karana. Pinanganten sarimbit den popong ken doyong sagunging para kadang sendowo miwa warga Pandhawa. Pinanganten sarimbit sampun menggah wonten ing kursi dampar kencana kursi gading kursi keprabon ing wedal menika. Ngapunten saderenge badhe kelampahi tempo asta kriyen mugi-mugi dipun dijujurakaken dening Allah Subhanahu wa taala tetesaken keluarga kang sakinah mawaddah warahmah sedaya keluarga kita paringan rahmat saking Allah safar kasih kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badinilah wa dirallah sattri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Adicara kalajengaken nggih punika adicara kacar kucur. Adicara kacar kucur menika negesaken yen bilih pinanganten kakung gadah tugas maringi guna kaya dumateng pinanganten putri. Inaryo saking kacang kawak deli kawak dulur adoh dadiyo cedhak wonten arto receh dulur saithik dadiyo akeh lan mugi-mugi dadosa guna kaya kang barokai. Titipaken dumateng Kanjeng Ibu. Artine napa? Artine nggih punika, Mbak manten, Mas manten, Ibu, yen gadah rejeki teko Pangeran Allah Subhanahu wa taala, panjenengan kedah-kedah nabung. Ibu, kula titipaken guna kaya dumateng panjenengan lho, Ibu. Ya nduk, tak dongokne guna kaya iki dadi barokah, siramu kuat bangun omah tuku sepeda. Tuku sawah lan malan keporo mungah ding menggah haji ning Mekah Madinah. Amin amin ya robbal alamin. Adicara punika nggih punika adicara dulang kelimah. Negesaken wonten rezekinipun Pangeran kedah dinikmati berdua. Mboten angsal padha-padha ndelikne. Dadi tipi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Koyok sambele koyok tumut. Oh mboten. Pedes traya segone sing pedes. Wah, alhamdulillah. Aja bales dendam lho, Di. Mau nek kelomboke saiki sampean. Wes, kurang mesra lho, Jan. Monggo diajing kula unjuki. Saya minumin air
Alhamdulillah. Mas kari jahat gelasis disotok mawon nang mbene iki. Wis. Pun balas dendam ge lho, Mbak. Tegese napa ngeten iki? Kita urip ning alam donya nggih kedah ngeten iki. Jumbu grana adicara kalajengaken nggih punika sungkeman. Ibu Kanjeng Ibu, kula nyuwun restu dumateng panjenengan nggih, Bu. Duh. Anakku cah ayu, tak restoni sliramu, tak pujo sliramu, dadi yo keluarga kang sakinah mawaddah warahmah kebak barokah, kebak rahmat kebak syafaat donya akhirat. Matur lembah nuwun nggih, Bu. Yo. Kang patut sinembah popo panjenengan jimat Sukerto kulo, kulo nyuwun donga saking panjenengan yo nggih popo. Ger, mau wis tak rungokne ning keluargamu sing kono wis didongakne. Iki welinge mawon bak ning bapak yo ngger. Napa niku bapa? Rungokno. Ari jaluku wa mun ala nisa bima fadlallahu ba'dhum ala ba'di wa bima anfaqum min amwalihim. Tegesipun napa bapa? Awakmu dilairne ning alam donya mbek aku dadi wong lanang gak dadi kitring wong jagat den. Dados napa bapa? Dadi bendrone wong wedok, dadi pemimpin wong wedok. Mula tak dongakne awakmu dadi wong lanang kang bisa ngayemi, kang bisa ngayari lan bisa ngayahi ya, Dir. Nggih, matur mbah nuwun bapa. Semanten ugi dumateng panjenengan lho ibu kula nyuwun doa restu, tak dongak restune, tak restoni ya, Dir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalallahu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, alladhi ja'a bihaqqil mubin, wa arshadana ila siratim mustaqim, wa alihi zahirina, wa ashabihi wa tabi'ina, wala haula wala quwata illa billah amma ba'd. Al mukarramun, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula taati, wabil khusus keluarga saking pisan saking badhean ingkang kula hormati, para bapak, para ibu, para rawuh sedaya. Suatu rumah tangga niku pasti diawali dengan namanya akad nikah. Akad nikah niki kalau dideleng dugi bahasane niki sangat sederhana. Kadung ngangge bahasa Arab qabil tu nikah wa tajwijarin barmat kurihalan. Tetapi maknanya sangat luar biasa. Dengan melaksanakan akad nikah niki berarti menghalalkan barang kang haram. Kang sederenge Muhammad Rizal niki nyekel tangane Dik Dewi niki haram, setelah akad nikah niki dados halal. Niki gunanya akad nikah. Engkang nomor kalih, dengan akad nikah saya terima nikahnya, berarti saudara Muhammad Rizal niki menerima kekurangan dan kelebihan nih adik kula Dewi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyadeng sun sato penata kamar yang tapi panutan ingroh kang anu telengati wujud iman kang sampurno yiku kang tadi lanjari Allah yiku kang tadi panjari urip pewayangan Muhammad sisat ini manungso yahu yahu yahu. Selamat tahun yang dunia, selamat tahun akhirat kang putar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wan kune karga jatin ngga bayitullah Allah waliku Muhammad penguluku sahidku malaikat papat serkawinku kalimah luruh tukonku sahadat jisah. Pelakon rokok karo sukmo karakan punut terbaik bersama sama dan punang tadi penyusil sempurna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.